Gua ke tempat kerja sih. Jarine Rizin Praira makan kerja, kok malah meso makan. Bojoku Dik, mau maca rapi apa lunga nang ndi ya? Astagfirullahaladzim. Wong dino iki wong kan ngejak jalan-jalan. Aduh, ngambek kan kok. Halo, Bos. Sepurane dino iki aku prei gak mangkat kerja, Bos. Iwasan kue izin bosmu, rumah samu, aku terus gelem ajak metu. Aku ape nyenengno bojoku sik. Iki mau lho wong ngejak jalan-jalan karo kono-kono klambi anyar. Wis terlambat. Nyenengno bojo kan ya penting to, Bos. Ora suci. Nah bojone atine seneng jarene rezekine wong lanang marai lancar, Bos. Ya wis. Sepurane ya, Bos. Matur suwun. Bu, ayo nak mangkat jalan-jalan saiki. Alah, wis telat. Are mau kono-kono klambi anyar barang. Ora sida. Kono nak pe kerja-kerja kono. Wong kok kerja wae ra tau prei. Kapan ana wektu kanggo bojone? Lah yo, aku mau wis izin prei karo Pak Mandor. Ayo nak mangkat saiki. Wis kadaluarsa. Ya wis nak kowe mau. Halo. Bos. Aku gak sedo prei. Mangkat kerja iki. Wis, ayo.